Jan cuacane iki mendung sahdu. Ngene iki enake nggih turu. Terus bocah kok ngarit kok yurung balik iki ngendi lek ngarit iki. Montor arep dolan barang kok yo pangharung balik ya ini. Pak gremes wis kadung janjian karo kanca lho kok malah. Kan. Adem-adem ngene iki enake iki turu tapi ya piye tuntutan ngarit tok ora mergo tuntutan ngarit kok aku ora nang ladang nggih ngarit iki jan. Loh. Kayak suara motor kayak nang mburi kae. Jok kayak jangan-jangan. Alhamdulillah teko omah. Mudeng ora montor ora dinggo lho kok malah. Wong montor ora dinggo ini kaya dinggone ngendi lho? Tak nggo dolan. Ya ora omong mau jenenge sik ngarit. Montor nggo dolan mulek kaya empuh. Ya kan ora reti ra gremarane ning ladang. Wong ngomong ladang montor ki kok ya anggere nggo pedahan enek to pedah nganggur kae.